Nggih antum mohon mboten ngono. Kene ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek sedoyo adik-adik saking pundi? Malang. UM Malang. Niki sakjane napa nggih? Kula matur lepat, nggih matur nuwun. Mumpun dising kuyung kajat kula. Kula ingkang mandhegani Yayasan Banteng Waring Anggajaya. Nggih matur nuwun dumateng para pamong praja lan matur lepat dumateng Bapa Demang Jajar. Sing jarene dingi barar tak penjarakne. Prajurit kok kok serobot. Ngoten. Mugi-mugi napa keikhlasan panjenengan sedanten dados landasan lan semangat keluarga besar Banteng Waring Anggajaya ke depane saged manfaat maslahah. Kabul. Sedaya. Amin. Amin. Ganti padoni kangen. Kang Demang. Monggo. Pripun aku dipadoni piye? Sesuai pun acarane luar biasa. Nggih, anu Mbah, nggih kula arek kanca-kanca Banteng Waring materi kanca Banteng Waring nyuwun pangapunten kang kathah nggih matur suwun sanget dumateng adik-adik sedanten saking UM khususipun teng Mbah Lurah nggih mboten pamit kula serobot ngoten mawon paling wis roh geni kono menawi maksud kula ngoten kula wingi. Pokoke Memang kehadiran memang kula panjenengan sedaya sing oleh gunggan Banteng Waring padha bah orang ngira lek ngene padahal ya mek bantuane adik-adik sedaya kalih Mbah Demang. Ngoten. Nggih, enten lepasipun nggih ngapunten kang kathah. Sabite nggih ngoten kok kala wingi wis matur suwun sanget intine namung ngoten niku wae Pak. Adik-adik sedanten. Wes. Monggo panggih dipendongan niki. Ora pilih anu. Monggo. Yo kritik dan saranipun Mbah, monggo dipun Nggih. Nek kono kesusure nek aku mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, salam, Salam. rahayu. Hai. Subhanun, Kang Monggo, Mas Abbas, teman rencang-rencang sedoyo, adik-adik KKN semuanya. Malam hari ini kita diundang ya, diundang sama Kang Monggo kali Mas Abbas. Satu bentuk permintaan maafnya kepada kami katanya Terbatasan. dengan tanpa izin saya kemarin gitu kan diserobot di acaranya gitu kan. Malam hari ini karena beliau sudah minta maaf tidak jadi saya laporkan ke Penjara, kan? polisi. Mau tak laporkan kemarin tidak jadi ya. Sami-sami Kang Onggo, Pak Abbas, terus juga adik-adik. Kemarin ada yang izin ke saya enggak? Enggak ada. memang kisahan Mbah, mboten asal. Wis dipasrahne ya. Mudah-mudahan tidak apa-apa keterlibatannya jenengan juga keterlibatan membantu Mas Abbas warga kami sekaligus bentuk Kang Onggo juga sering kalau jaluk tulung saya minta tolong jadi sama-sama kerjasama yang baik mudah-mudahan ini bisa menjadi kesuksesan awal besarnya adik-adik semuanya ya kan di saat KKN selamat kuliahnya nanti juga sukses dapat kerjaan yang sesuai yang diharapkan. Jangan lupa tetap nyambung dengan Jajar terkhusus juga Banteng Waring dan keluarga besar semuanya itu ya. Yang dereng suwan tenggene Pak BKTM kapan tenggo tenggene Pak Mau dalu dari Yudarta yang ke Pak BKTM sana sampai jam 2 Pak ya. Alhamdulillah. Nah,
dereng ngantuk. Rasan mriko. Pas ada work tadi malam mampir ke sana. Selamat Kang Onggo nggih, wilujenganipun sukses luar biasa. Luar biasa, jempol 2, kaki 2. Nuwun dukungane panjenengan sedanten. Mbok pilih mekaten sayang kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Niki dijua mak mawon nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi Al-Fatihah. Wa ila hadratin yang sarito mertosari Al-Fatihah. Wa ila hadratin Banten Maring Amrojoyo Al-Fatihah. Wala hadratin ila ruhi wal jasati menika majelis Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad wa sholli wa sallim alhamdulillah rabbil alamin. Sirmanik bakal ingsun sifat datullah bayangan ingsun ya ingsun titahe Gusti kang paring gesang iki dina kita ana perlu sira padha teka jogonen ngarep mburine kiwa tengene lor kidule etan kulone kulit daginge getih ulune balung sumsume jiwa ragane obah polahe muna muline menika majelis selamat saking kersane Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo dipura. Diceritani bare mbrebes. Ana sing cah pirana ning gone bodheku ngai Niki sing iki. jangan lompong. Apa sing ngendi? Ceritane arep mlebu metu kadung rame isin. Sampean nggih. Mungkin saking semangate kan. Bojone saking semangate sampai lali Ramadan belum makan ya. Laper, Pak. Poteli. Edin. Poteli. Wis to? Mim, atasi Mim. Ayo.